Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Ingkang kula hormati sedaya kemawon ingkang sampun rawuh wonten mriki majelis sepindhah monggo sarengan manjataken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat lan hidayahipun kagem kula lan panjenengan sawis saged ngrawuhi ing papan punika kanthi rahayu wilujeng boten wonten pampang setunggal punapa. Kaping kalipun salat salam mugi kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawantu-wantu kula lan panjenengan sami mugia benjang ing yaumul kiamah pikantuk syafaatipun saking panjenengan. Amin. Kula ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Ibu ingkang sampun rawuh ing pawiyatan menika. Bapak Ibu serta sedherek ingkang kula hormati kados sampun kita mangertosi bilih rikala 12 Oktober 1922 para pemuda Indonesia nglaksanakaken Sumpah Pemuda. Para pemuda saking kathah wilayah saking Indonesia ngaturaken sumpah ageng nidani menawi para pemuda ugi gadah semangat kagem njaga NKRI. Sumpah Pemuda ingkang awujud deklarasi dados tandha menawi semangat jagi kesatuan NKRI boten namung wonten tiyang sepuh mawon nanging ugi tiyang nom isi Sumpah Pemuda inggih menika setunggal kami putra-putri Indonesia mampu berbangsa setunggal bangsa Indonesia. Kalih kami putra-putri dan Indonesia mengaku bertumpah darah satu tanah air Indonesia. Ketiga, kami putra-putri Indonesia menjunjung tinggi bangsa persatuan bangsa Indonesia. Mugi-mugi isi Sumpah Pemuda menika saged dados diamalke kagem Indonesia ingkang luwih becik. Cekap semanten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kelepatan kula nyuwun agunipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.